Dadi bagi-bagi tugas. Aku ya karo direwangi, soalnya napa kudu direwangi ki mumpuni ya nembe ana sejarah to. Pengajian ana kiai dipe yo nembe niki. Kula kengetan wekdal ngaos tenggelap. Kula salim kali Rama Kyai Muslih. Wekdal niku badane kula panas mriyang radi nemen. Jenengan tesi kengetan mboten? Nggih tesi Kecamatan Sawangan to. Wekdal teng TPK Madi nanggen ngaos. Lah teng mriko kademen kari sakniki panitia balas dendam saniki panas-panas ke. Bener-bener panitiane cerdas. Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah? Oh, Pak Lurah, kula nyuwun bantuan. Pak Lurah saged geser sebelah kiri. Soale Mbah Yai Muslih, Pak Tentara, Pak Yai sedaya sami kepanasan. Ngapunten Pak Lurah, nyuwun bantuan kali Pak Panitia geseripun kursinipun Bapak Kepala Desa. Kersane Mbah Yai mboten sami kepanasan. Nek kula kepanasan mboten masalah, pengantin anyar kan setrume dhuwur. Perkenalkan mantu kiai. Nah nggih, monggo Yai, Pak Ustadz sedaya kersane ampun terlalu benter. Saged sebelah kiri niki radi iup. Monggo panjenengan matos lokasi ngasekeco. Loh, Mbah Yai Muslih nggih direncangi to Pak Banser, Pak Tentara, Pak Polisi. Kersane Mbah Yai Muslih mboten piyambakan. Monggo. Dalem tesi kengetan sanget. Kula nyuwun berkah doa, ngaos saking Grabak pindah wonten gelap, dalune langsung kula teng Palembang wonten Sumatera wekdal niku. Alhamdulillah berkah doa saking masyarakat wonten ing Kecamatan Sawangan kala semanten ngendikane Bu Muslimat kaleres 1 tahun kapengker persis niki anggen ngetang. Alhamdulillah nggih saged kaleksanan senajan dalem kadane wekdal niku radi kirang sehat. Monggo ingkang sekeco. Kenapa kok niki lenggahe kanthi sekeco jenengan semanten ugi ingkang mastatoktum sesuai kemampuan. Aku yo nembe weruh ana kloso munggah sirah apik banget ayaku. Enggak apa-apa niku ana dalile niku. Wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja nyepelekke barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal sepele. Bukti nyata kuwi kloso tiker ditumbas regine gangsal ewu leres. Lho kloso dituku kok mung arep dibokongi. Sepele sangat juremeh niku kloso. Dituku kok mau ngarep dibokongi, dijagongi plus dientuti sekalian. Tapi barang benter panas, anu malah bekas bokong munggah sirah. Berarti klosone mulya mboten? Klosone mulya. Artinya secara filosofi sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewektu-wektu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Laras, betul. Sepun dinikmati mawon. Enjing sempat gerimis mriki Kecamatan Sawangan. Panitia sampai ketar-ketir. Ono tonggo sampai ngucap, ya Allah, iki ketua panitia Pak Asrul Arif arep ngundang mumpuni nanggap mumpuni kok udan. Ketara ki ketua panitiane lali ora mbalangke sempak nyang payon ngono. Padahal udan ora nono urusane karo sempake paniti. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Sing sami kepanasan deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane. Blobor penyakite. Amin Allahumma. Niki nek benter-benteran panas-panasan kados niki berarti yo ngajine rasa dangu-dangu ta Bu? Sing dangu. Jenengan ki nekat niki judule. Sampai jam pinten mangke cekapan?
Jam kalih. Jam kalih sonten. Masya Allah, berarti salat duhure 2:30. Oh, modele wong kaping. Duhure ke asaran, asare ke maghriban. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Minallahumma. Ana makhluk yang lebih sadar diri ketimbang menungso namanya set. Jare sapa? Setan lebih sadar diri ketimbang menungso. Jarene Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an iku sampai mengabadikan sumpah setan. Kok yo mawi sumpah setan diabadikan teng Al-Qur'an? Nggih, supaya kangge pangeling-eling menungso keturunane Nabi Adam niki ken ngati-ati lan waspada. Umate Kanjeng Nabi ken sami hati-hati. Soale ternyata setan anggen bersumpah, fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Setan anggen bersumpah, "Duh Gusti Allah, kula niki setan, kula mumpuni kula kula mumpuni setan." Ki nambe ono sejarah pengajian. Jamaah wani-wanine ngarani jare bunyaine mumpuni setan. Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah. Serang nganggo mumpuni ora nganggo setan. Kula bersumpah, gara-gara saya dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dengan paksa saking swarga gara-gara makhluk yang jenengan namanya Adam, maka kula nganti tekan kapanpun akan menghalang-halangi menungso dari siratal mustaqim saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Masa tukang ceramah kok kewonan lakon. Ternyata setan niku pancen pun bersumpah badhe ngalang-alangi kula panjenengan sedaya dengan segala daya upayanya menggelincirkan menungso supaya selalu tumindak barang awon barang dosa, supaya sesuk tenggene akhirat kula njenengan mlebet neraka kanggo anci-anciane para setan. Mula keng napa Masya Allah, kenapa pengajian kok Pak Lurah juga harus hadir, kelas pejabat juga harus rawuh. Karena jangankan yang jadi kiai, jangankan yang jadi pejabat, kita wong demen ngaji mawon tiap dinten digodha setan. Halo, yang pojok sebelah kanan sana, assalamualaikum. Sing sami kepanasan mereka masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetap rezekine sing barokah. Wingking mereka sampai bapak-bapak. Assalamualaikum. Halo. Kedah dicek Pak, kula kuatos jenengan mendel niku ngantuk. Yo ngantuk niku nikmat Pak, tapi nek ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham jenengan? Soale nek ngantuk niku nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Apa tak kok surak-surak jenengan? Yo karep-karepku kuwi kunci.
Wong dibiasake zikir eling karo Gusti Allah. Senajan kaget ora sadar mesti sing diucap ya asmane Gusti Allah. Kaya Siti Asiyah garwane Firaun. Gara-gara sisire tiba mak klunting kaget ngucape subhanallah. Dihukum sama suaminya ngene ku Firaun wong kafir durjana. Ya tetep sing diucap asmane Gusti Allah biasa zikir. Wong biasa zikir kesandung watu mesti ngucape subhanallah, innalillah, astagfirullah karena biasa eling kali pangeran. Tapi wong ora biasa zikir kaget ora sadar mesti ngucape kasar. Assalamualaikum. Kunci. Salu ala Nabi Muhammad. Bu, jangankan yang punya kekuasaan, punya jabatan, wong demen ngaji, golek ilmu, mawon digodha setan. Setan yang menggoda wong ngaji, sengaja setane teko ana ing tengah-tengah jamaah dan setan niku muter sengaja nyebaraken tepung, nyebaraken tepung supaya menungso sing ngaji netrane socane do kelilipen. Itulah kenapa wong nek ngaji mesti rasane untung mumpuni cilik ireng merongos. Saiki wis ora merongos. Ampun ayu. Ora ayu piye dina-dina kramas kaya ora ayu. Ngapunten Yai, alumni Prawan Tua 28 tahun kula nembe payu rabi, hampir dados prawan mepet kula. Mepet sangat alhamdulillah pikantuk putane Yai Usman Ridho Bu. Mara sepahe kula. Kula nggih mboten ngundang. Ya nun sewu kula mboten ngundang jenengan, model-model jenengan kuatos tenggene kula malah ngentek-ngentekno malah repot. Guyonan. Mboten nimbali jenengan, mboten ngulemi jenengan soalé wingi kula wacatan geden-gedenan kados niku jan blas ora balik modal kula Bu. Guyonan malih. Jenengan ngenjing kagungan hajat, entah hajat alit, entah hajat ageng, aja diniatke golek bathi. Tapi diniatke nek kagungan hajat niku ikramud dhaif, mulyake tamu. Sale nek hajatan kok niate golek bathi lebar hajatan stres. Sutange pirang-pirang sing kondangan isine 2.500 deh. Wingi aku buka kamplop yo kaget. Jaman sakniki yo kondangan 2.500. Serapopo lah niate mulyake tamu muga-muga yo dadi mulya akhirat. Allahumma. Lanjut mboten? Ternyata setane sengaja nyebarake tepung nek ngaji akbar kados niki yo jenengan ngantuk niku kaya kayane rada susah. Sale napa panggunge mawon megah, sing iringi mawon mas karebet. Panas benter kados niki plus ora keduman senek kan dadi ora gampang ngantuk. Lah niki politike panitia niki. Sale napa nek ngaji rutinan lah gampang ngantuk. Sale napa sing ngaji ramoke muslih. Wis sarunge mentul-mentul kaya sok beker motor, wajane mohon pun telas. Lah ngene ngantuk niku tambah banter. Ulah setane mboten namung nyebaraken tepung niku, sengaja setane malah nyebaraken paku teng palungguhane jenengan supaya napa kula jenengan obah mawon. Mula nek wong ngaji rutinan biasane ora betah suwe. Soale bokonge ana pakun. Mula sing wis slonjor gubet tekuk mali sedeku, slonjorke mali mburi gubet ngarep slonjorke malih.
Leres. Sing guyu krasa kabeh niku. Sing alasane semuten, kemeng, keju, rematike kumat. Padahal bokonge ana pakun. Niku wong ngaji golek ilmu ta'alum mawon digodha setan. Lho pemene sing dititipi amanah kekuasaan jabatan, sing dadi camat, sing dadi lurah. Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Menika piyantunipun subhanallah. Dari melentetnya padaran. Kaya kayane lek dados lurah pun balik modal. Maafkan aku ya Lur. Yang jadi para pejabat yang punya kekuasaan digoda setan. Setan yang menggoda para penguasa namanya setan Awan. Bukan bakwan. Awan. Setan yang khusus menggoda para pejabat. Ketika setan goda pejabat jam 8 isuk kudune wis ning kantor nglayani masyarakat, malah jam 8:30 isuk esi ungkang-ungkang medang kopi ning gone bojo nom. Jam 12 siang kudune salat zuhur ning kantor, malah isine jalan-jalan ning nge-mall. Sampai-sampai dana APBD harusnya nggih bangun fisiknya masyarakat, malah isine dikantongi dhewe. BLT PKH yang harusnya sing nampa adalah masyarakat melarat orang duwe, malah BLT PKH sing nampani sedulure dhewe. Sik. Jenengan ki keprok-ngeproki sapa? Aku dudu lagi cerita lurah Jati. Lurah kono. Ngisor langit adoh. Yang jadi pejabat digoda setan. Lah kula jenengan iki yang jadi petani, jadi pedagang pun ndak luput digoda setan. Setan yang menggoda pedagang namanya setan zalitun. Saya ulang, zalitun. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Niku namanya ketempelan setan zalitun. Barange wis bosok didokok tengah. Sing apik-apik ning pinggir, ben sing bosok melu ketimbang melu payu ketuku. Namanya ketempelan setan zali. Kulake asline 8.000 tapi ngomongnya kulake 10.000. Wis ngapusi sing tuku golek bathi kakean, namanya ketempelan setan zali. Dadi nek ngene Kecamatan Sawangan mriki ana bakul ora jujur, ana pedagang kok gawe curang, ra usah diundang asmane, undang wae zali. Tun. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune. Ya Allah, salatullah salamullah ala taha rasulillah.
infaknya nanti dulu. Soalnya kan ngajine sampai jam 2 sore kan? Lah iya. Ngajine mon mangke niki minggah jam 11 langkung 20 menit. Dados kotak infaknya santai dulu, mau tak bangun chemistry dulu. Tenang, insya Allah mangke saya yang akan ngawali. Terima kasih Mbak Ibnu IPPNU. Tepuk tangan dulu buat Ibnu IPPNU-nya luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Repote dadi bakul ngomong salah ngakune apa maneh dagangane laris pelem kecut ngakune niku termasuk ketempelan setan zalim. Niki Mas Karepet luar biasa, tapi kok personilnya rada kurang nih. Oh, tukang kendange ya Allah, Gus Miftah niki. Niki Gus Miftah turun pangkat Kiai dari penceramah jadi tukang kendang niki ya Allah. Niki karena semangat saya sawer kangge Mas Karepet sumangga sami-sami. Nggih sami-sami matur mbanun sangat pinter. Mugi-mugi dados ngamalin jenengan amin. Nggih nolak bala narik rezeki insyaallah matur nuwun sanget. Senajan Muharram pun telas wis biasa niki nampi saweran. Nggih to jenengan? Iya. Muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat Allahumma zali. Jenengan mbok badhe sholawatan kali gerak astone nggih mboten masalah monggo. Badhe menikmati sholawatan musike Mas Karepet nggih ndak masalah. Diniataken mawon olahragane ibu rumah tangga nggih Bu nggih. Buang sebel puyeng nggih Bu nggih. Sing terpenting ketika saweg sholawatan mari kita jaga marwahe wong sholawatan. Sedikit kula ngapunten ingkang kathah medal saking tema. Kula kala wingi Ahad Kliwon kapengker. Dados wau dalu kan Ahad Kliwon. Seniki Ahad Kliwon. Ahad Kliwon wingi njur wingine malih kula nderek-nderek bojone kula wong rencang kakunge kula. Mriki nyebut bojo tetep bojo to, Bu? Sale wingi kula ngaji teng Tegal, bojone kula nderek. Pas nderek niku ana ibu-ibu kaget mriksani bojone kula lek ngucap ngene, "Oh, iki lanangane." Aku batin kok rasaku kaya bebek. Ana lanangane barang. Akhirnya kula pelajari Indonesia niku ada 720 bahasa kirang langkung. Sehingga nyebut masing-masing niku ya ana lakine, ana lanange. Dan nyebute bojo lanang nek teng Jogja kan ya halus kados Magelang rencang kakung ngaten to Bu. Lah nggih utawi nek kula nyebute nggih niki semahe kula ngaten niku. Sampeyan lho sing marahi aku. Utawi niki kanca turune kula ngaten niku modele. Lah niku ten mriku iki lanangane. Rasane kaya dara banget ana lanangane bareng. Bojone kula niku santrine Mbah Ndori. Dados kala wingi pas Ahad Kliwon kapengkere malih kula nderek-nderek bojone kula ngepasi jadwale kula pengaosan kosong. Memang kula pun niataken nderek-nderek sawan Ahlul Bait Tegalrejo Yai. Kula sawan mriko malah pun rencangi mara sepugi pun ziarah Mbah Ndori njur kula diajak sawan Ahlul Bait Tegalrejo. Njur terakhir kula sawan wonten daleme Gus Yusuf. Pas kula sawan tenggene daleme Gus Yusuf niku wonten kiai saking Bantul Yogyakarta ugi sawan sareng tenggene Gus Yusuf kalih kula anggen sawan sareng. Piyambake kaget mriksani kula. Ya Allah, mumpuni. Kula mboten nyono lho niki. Rutinan Ahad Kliwon kok saged panggih jenengan Mbak Mumpuni ya Allah. Jebul asline cilik kirang rongos jenengan. Untung sing ngendikan kiai aku ra sida mangkel.
Jayai dos pundi pawartosipun sami sugeng. Alhamdulillah Mbak mumpuni niki mumpung Pak Yusuf lagi teng panggung kula tak matur kali jenengan. Lho, ngendikan apa? Aku arep curhat Mbak mumpuni. Kula niki ya seneng kiai-kiai no model kados jenengan ceramah-ceramah teng panggung, malah laris banget. Mungkin niku gara-gara kiai nom padha ceramah, kula kiai kampung tersingkirkan dadi ra duwe job mumpuni. Kabeh teng Jogja niku nek ngundang jenengan jamaah niku sampai 21.000. Lah niku sing akhire nggih spesialis nariki sumbangan. Terus jamaah mesti kathah. Senajan teng Kecamatan Sawangan yo ning gelap yo ning ngendi mesti kathah sing mirengake senajan mrongo sing jenengan niku ya. Ketara Mbak mumpuni. Cuma nggih niku Mbak mumpuni akhir-akhir niki Kiai kampung niku disepelekan. Loh, kok ngaten Yai? Disepelekan niku ya. Saniki kan modele ngeten. Desa Jati bersolawat. Kecamatan Sawangan bersolawat. Kan modele saniki lagi ngaten. Nggih Yai. Soale ngeten Mbak mumpuni pengajiane niku nek teng majelis solawat kadang mung nggih pantes-pantes. Mergo sing mimpin solawat niku gus-gus muda, habaib-habaib nem. Akhirnya pengajian kiai kampung niku munggo topeng mawon. Wong kula niki sing ngawaki wingi. Lah kula niki ditimbali pengaosan teng majelis sholawatan niku. Anehnya Mbak mumpuni mergo kula mboten pati terkenal. Pengajian sadurunge Mahalul Qiyam. Pirsa Mahalul Qiyam to, Bu? Asrokolan. Serakalan. Cara mriki napa to nggih? Sami nggih? Asrokal. Asal kata saking asrokol badru ngaten. Srokalan. Pengajian saderenge srokalan. Yo kiai kampung ra dirungokke. Apa melek kok pengajiane sak sampune srokalan lah ditinggal bubar. Kula niki sing awaki Mbak mumpuni. Loh kok saged ngaten nggih niku nem-neman sing mung arep ngiwil-ngiwilke bendera karo jogedan niku. Dados akhirnya kami kiai kampung saniki ra ono nilene. Niku kiai lho sing ngendikan. Bahkan sing ngendikan niku malah Piyayi Bantul lho, Piyayi Bantul Jogja ya alus-aluse Piyayi alus-aluse tata krama. Kok sampai protes berarti kan maaf majelis sholawat gara-gara oknum yang ndak bertanggung jawab. Ya ngapunten ingkang kathah, niate sholawatan ya sae. Ning niki secara logika kula tak tanglet ngeten. Bu, sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudu tapi nganggo banyu yo. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Pak kok kaya ngajak tawuran aku ya. Oh. Soalnya jawabnya, woi. Non sewu Pak, dalam badhe tanglet iki. Putrane ngaji teng pesantren, sae napa mboten Pak? Sae, tapi antuke biayani putrane teng pesantren kok dari hasil mindai patoke tangga. Yo mboten saged Pak mencetak anak soleh-solehah. Kenapa loh? Tujuan baik harus dikerjakan dengan cara yang baik pula. Tak tanglet malih. Bu, sholawatan saya mboten. Saya ngiwil-ngiwil ke bendera mboten sembarang bendera. Wong benderane mon gambare habaib, gambare para masyayikh, dhuwure bendera 15,5 meter. Tapi pringe pring nyolong. Lho maaf niki nuwun sewu pangapunten ingkang kathah. Pernah teng Tegalrejo niku wonten santri saking cintane kali sang guru, gambar pasuryane sang guru niku dicetak sablon teng kaos. Konangan kali pengurus mergo kaose diagem larene dibeto teng kantor njur diparingi pengarahan. Niate sae tapi akhirnya dadi suul adab. Soalnya napa lho namanya baju. Nyuci baju kan kadang teng kamar mandi. Didokok tanggene lantainya kamar mandi.
ya dikucek, ya disikat, luwih-luwih wong biyen nyuci malah kali didak-idak. Leres to, Bu? Niatnya sae tapi akhirnya dadi suul adab. Maaf ngapunten ingkang kathah. Aja nyepelekke karo kiai dusun. Aja nyepelekke kiai kampung, Pak. Kula pernah mangkat ngaos radi tersinggung niku karena di depan panggung ada meja-meja ingkang khusus tamu VIP. Bukan maksud niku membandingkan status strata sosial masyarakat mboten, tapi niate panitia mestine ya ikramud dhaif. Masa Pak Bupati rawuh keng lemprak lungguhan teng ngandhap ya mestine tamune sing mboten mulyake. Sing akhire kula pirsani niku mejane panci wonten seratane. Tamune niku meja bupati kiambek, meja camat dhewe, meja kapolsek dan rami lurah dhewe-dhewe. Giliran mejane kiai kampung didadosaken setunggal meja tulisane mak seretet kiai lokal. Kula tersinggung. Kenapa malah kula tersinggung? Lho maaf. Senajan panjenengan kula semanten biasa mriksani kula teng Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi kanggo Piyai Jati, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong kaping. Tapi ngapunten, senajan saya berulang kali juara 1, guru pokoke kula niku malah kiai lokal, kiai kampung. Allahu yarham al-mahfurlah Romo Ki Marzuki yang ketika mucal ngaos ngene niku kagungan rutinan jamaah paling gede-gedene wong 15. Yang dari langgar 1 ke masjid lain sing mone 15 dadi 18. Nah, nanjake mung sekedhik. Paling amplope kiai gede-gedene ngamplop isine 20.000. Model-model kiai musli sing sarunge mentul-mentul kaya sok beker motor. Guru pokoke kula yang damel kerangka materi bapak saya. Dalil fakihnya dari kiai kula Allah yarham Romo Ki Marzuki. Aja nyepeleke kiai kampung. Selain apa kiai lokal antuke babat alas niku ikhlasnya luar biasa. Nyatane kula jenengan ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Iso ngerti syariat Islam mergo kiai lokal, leres? Iso ngerti huruf hijaiyah mergo kiai. Aku direwangi ngucap lokal. Lokal tok be pelit. Ulang. Jawabane yo. Ulang. Ojo nyepelekke kiai lokal sebab kita ngerti dongane wudu mergo kiai. Ngerti tuntunane salat mergo kiai. Iso maca turutan mergo kiai. Ngerti syariat Islam mergo kiai. Sampai amplope Mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Kulo kali Kiai Haji Bambang amplope gede, amplope Mumpuni. Tapi senajan amplope kula lebih gede ketimbang amplope Kiai Haji Bambang, tapi ampuh donga lebih ampuh dongane Kiai Bambang ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuon dadak perintah kon keprok barang ngono kuwi. Bu. Kenapa kiai lokal dongane ampuh? Karena kiai kampung sekali berdoa sifatnya asyhadur ruh. Kula ulang. Kiai kampung ketika berdoa asyhadur ruh. Doane langsung nyambung karo Gusti Allah. Sebab napa anggen mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Ketika mucal mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu orang duwe. Loh. Niku yang orang ngece. Justru kula niki lagi ngadem-ademi manahe Mbah Yai. Menawi Mbah Yai Musli kok nitie mobil Pajero, mungkin doane dadi tambar ora ampuh. Niku nembe crita kiyaine, apa malah ingkang babat alas tenggene sawangan.
Kang babat alas tenggene jati wong biyen dukun bayi ketika ngrewangi wong persalinan ora ana rumah sakit puskesmas jarang bidan mantri yo longko. Lho dukun bayi kok ngrewangi wong persalinan, 2 nyawa jadi taruhan, nyawane ibu nyawane bayi. Mula keng napa nek dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi ora ahli tirakat, dukun bayi ora gentur tapane, dukun bayi kok ora ahli sholawat dzikir, maka ketika doane ora mandi cara Cilacap Tambar, dongane ora ampuh. Lura sembarangan wong dukun bayi niku ngrewangi persalinan, tapi nyatane wong biyen mboten nonton tiang babaran operasi sesar. Ki mboten? Wong biyen babaran normal kabeh. Ketika kok ana bayi utawi ibu babaran rada angel, mesti dukun bayi ngucap, "Ya Allah, iki sartina ngedeni rada angel ya Allah. Tulungono iki sartinah pun paringi lantaran, lek ngeden kanthi lancar tur gangsar Al-Fatihah." Mbiyen gak Al-Fatihah mbiyen. Kanthi lugune ngucape Al-Fatihah mun ngelek Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nanging dongane mandi nyatane lek ngucap Al-Fatihah babar bruah. Bayine lahir sehat, ibune pun selamat padahal mung didongani Al-Fatihah. Mula wong biyen kan lebar babaran gak dijahit. Nggih to, Bu? Wong biyen babaran gak dijahit lebarane, langsung lebok kemawon niku. Aja gugup penjalan takon kaya wis ngerti. Ngeten sing badhe tak sampeke. Uniknya wong biyen lebar babaran gak dijahit. Kan jur bathuke dipilih si kunir. Nggih mboten? Uniknya malih sing dipilih si kunir bathuke lah kok sing garing dalan bayine. Rapopo nek jenengan bantah kaya wis tahu. Niki arep tak sambungke karo 17 Agustus niki. Tak ulang. Wong biyen babaran kan gak dijahit. Tapi sing dipilih si kunir bathuke. Lah sing dipilih si kunir bathuke lah kok sing garing dalan bayine. Loh niki kan lagi jelaske bagaimana para pahlawan kita berjuang bela kemerdekaan. Hanya bersenjatakan bambu runcing, kenapa kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Secara logika kan gak masuk akal. Hanya sekedar bersenjatakan bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tank Jepang. Hanya bersenjatakan bambu runcing sanggup mengalahkan bedil-bedile wong Belanda. Maka kenapa para pahlawan kita tidak punya rasa sombong sedikit pun? Bukti nyata tenggene pembukaan UUD 45. Dengan sadarnya para pahlawan kita antuk ngendikan tenggene pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Berarti kan nek dudu rahmate Gusti Allah kan ora mungkin ono bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda teng-tenge wong Jepang. Ya ora mungkin ono sing dipilih si kunir bathuke sing garing dalan bayine. Nek dudu rahmate Gusti Allah nggih mboten mungkin. Artinya rupanya para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita disenjatai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Tepuk tangan dulu dong. Ku mikir ngono kuwi angel kuwi. Kemerdekaan kok disambungaken karo sing bathuke pilih si kunir sing garing dalan angel kuwi. Lo kita mungkari nampi warisan kemerdekaan kok ora iso njaga, malah uripe padha sembrono.
Kita kan gak ikut berjuang lawan penjajah. Ungkari nampi warisan kemerdekaan kok uripe podo serampangan. Lupa diri, lupa daratan. Sadurunge tak terus kelek nyeneni. Gua aku gak arep nginum. Sen aku titeni karo jenengan. Niki wonten titipan amanah dari panitia. Sebab amanah wajib saya sampaikan. Subhanallah luar biasa. Orang mung klopo nom niki klopo tenanan niki. Biasane panitia ting pundi-pundi niku nek teng mumpuni malah mboten maringi klopo nom ora klopo tua paringi cengkir. Kenapa pengantin anyar dikai cengkir jare ben kenceng lek njungkir ngono jare. Soalnya kula kan rencana pingin duwe anak niku jumlahe 11. Diamini tuh. Tak pikir-pikir wong babaran kan kepenak ya niku makin niki sing dipilih si kunir bathuke sing garing dalan bayine. Berarti kan wong ngeden niku kan babaran kepenak toh Bu? Yo kepenak tarik napas karo ngeden tok kan modele. Mula aku rencana sesuk anake 11 nganti bojone ra kok berkatokan. Yo jarang katokan santrine Mbandori yo sarungan toh Bu. Niki wonten titipan amanah dari panitia. Oh, terkait kotak infak mangke niki. Bu. Poe. Seneng aku nek nimbali bapak-bapak, ora dalem ora nun. Woi. Kaya ngajak taburan. Nun sewu ingkang kathah. Sepindah panjenengan rawuh wonten mriki diajak silaturahim. Kapinggalipun anyekseni santunan anak yatim-yatim piatu. Dene kok ora ana santunane. Santunane pun kala wingi tanggal 11 Muharram persis dinten Asyura. Tapi kula panjenengan sedaya karena memang jatah pengajian dinten menika panitia empun nunggu sekitar 3 tahun langkung. Kepingine ngepasi kula ngaosen niku ya 11 Muharram sak jatosipun. Nanging anggen nenggon niku 3 tahun dari tanggane meteng babaran sampai meteng meneh, Bu. Akhirnya saged kaleksanane nembe sak menika. Dados nun sewu santunan anak yatim peringatan tahun baru Hijrah plus menyambut HUT RI yang ke-79 jenengan rawuh teng mriki pengaosan silaturahim plus sak mangke badhe diajak sedekah. Diajak lho nggih. Mboten dipalak, mboten ditodong, mboten dipeksa, tapi dengan ikhlas diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak niku ikhlas mboten? Nah, kula nyuwun niku sedekah sing penting ikhlas. Akeh niku kan relatif. Halo. Tukang deres, mriki wonten tukang deres mboten lho? Tukang deres maringi 10.000 penganggepe niku wis akeh. Tapi akeh penganggepe tukang deres ya aja dianggep akeh menurut Pak Lurah. Pak Lurah masa maringi 10.000 kan ya ora pantes to. Bengkoke ya amba. Pikantuk jabatan tambahan masa 2 tahun. Nggih ta Pak Lurah? Lah nggih masa maringi 10.000. Dadi akeh tukang deres aja dipadake karo akeh Pak Lurah. Maka sedekah hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi ternyata nggih kemaslahatan anak-anak yatim. Dados panjenengan mangke anggen sedekah mastatotum. Napa niku mastatotum sesuai kemampuan. Dados kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih. Wong tumpakane mawon ya sepedane pecek, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Kok masa sedekah 2.000 kan isin karo wudele. 2.000 solasi meneh. Ya duit tetap duit munine, tapi mastatotum sesuai kemampuan. Mbak Ibnu, Mbak IPPNU, boleh naik 1 kotak infaknya teng panggung mriki. Niki sebelah kula asistene kula sing badhe nyemplungaken duwite. Senajan sing nyemplungaken infake asistene nyong, tapi kan duwite nyong. Lu tak kei ngerti dhisik ben rada salah paham. Bunyai nggih sedekah ya masa bunyai. Oh sampun wau.
jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi, bapak-bapak monggo ngerogoh anu kathok. Oh, sarungan berarti ra kathokan. Padha karo bojoku. Monggo-monggo kotak infak sudah dimulai. Oh, grup qasidah. Oh, subhanallah ya Allah. Mbak vokalis matur nuwun sanget niku wong siji makili wong sak pirang-pirang niku. Iya aku ya ngerti jenengan mung ngenten-ngenteni sawerane aku ya masa ditariki sedako ya entek sawerane. Monggo kotak infaknya sudah dimulai dari kami sing teng inggil mriki. Insyaallah kotak infak hari ini saestu bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak kangge kemaslahatan kegiatan keagamaan dan sosial tenggene ranting NU Jati dan sekaligus kemaslahatan anak yatim. Monggo kotak infake muter sinambi maca selawat sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat yatim aja nganti lali. Sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Hati semangat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni. Sareng la ilaha illallah
sing dinafkahi tindak haji cukup kaping siji maslahat masjid ojo nganti lali lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi tindak haji cukup kaping siji maslahat santri ojo nganti lali sareng-sareng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Shadiqul Amin sepida malih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Shadiqul Amin Sallu ala Nabi Muhammad. Iso kok dadi model qasidah dangdut koplo niku. Oh semangat ya ora apa-apa. Niku puji-pujian. Oh semangat pengantin anyar ya. Lo manggebu-gebu setrume gede yang ngono kuwi modele. Ya matur mbah nuwun sanget saking Mas Karebet. Niku kan puji-pujian zaman biyen nggih Bu nggih. Wekdal musala langgare tesi panggok, cara nggih kula panggok mbiyen. Duka nek cara mriki niku. Panggung. Nek nggih kula panggok nyebute Bu, sing puji-pujian muadzine niku sampai kupecise niku nieng karaten niku. Lah sakniki masjide pun mewah yo. Semangat lare-lare do puji-pujian. Nilai puji-pujian wis ora nganggo model-model zaman biyen niku. Modele iku ngono Pak. Masjid apik mewah magrong-magrong. Le puji-pujian lebaran dan ra. Padahal niku lagu alamate anak soleh nggih selawatan zaman biyen. Tombo ati malah selawatane Sunan Bonang niku. Lho gara-gara kakean variasi niku wau sing dibeto malah kadang-kadang teng masjid yo larene kula mboten larang lare selawatan puji-pujian monggo. Nanging nggih niku wau nek teng masjid lebar adzan kita menggunakan waktu di mana doa yang mustajabah untuk berdoa kan lebar adzan dugi iqomah. Dados ya puji-pujiane sing ngemu ateges donga sing sae. Ya mudah-mudahan anak-anak kita sing padha selawatan dinten menika saged istiqomah lek maca selawat, tetep pinaringan mahabbah tambah syafaah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetep muter monggo. Kotak infaknya tetep berjalan, ngaosnya nggih dilanjut supaya efisien wekdal niki anggen ngaos. Dados saking sodako panjenengan dinten menika sepindah malih bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak menika kagem kemaslahatan ranting NU di dalam kegiatan keagamaan dan kesosialan. Kanthi sodako panjenengan Allah janji kali piyai-piyai ingkang sami remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhani Allah. Kanthi ngendikanipun Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabange 100 ping pitu sama dengan 700 mawon tes janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan nambah jumlah pahala kagem piyai-piyai ingkang sami remen sedekah. Amin Allahumma. Ingkang ngasta payung-payunge diagem mawon mboten napa-napa Ibu, khusus ingkang sami kepanasan. Monggo kula niku radi trauma kali piyai-piyai ibu-ibu ingkang sami kepanasan. Beberapa kali niku mboten namung pingsan, Pak. Niki kejadian terakhir mulut kemarin niku teng Desa Wirun, Kecamatan Kutoarjo, Kabupaten Purworejo. Ibu-ibu niku ngusel teng ngajeng jamaah saking kepingine mriksani raine kula. Kula piyambak teng awake kula dhewe ngucap raine kula kira kasar.
Justru niku muktadul hal, muktadul makom, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Dados kula maring awake kula dhewe ngucap raine kula ora kasar, sing kasar ki raimu. Contoh. Dados ngapunten karena wonten ibu-ibu ingkang meksa kepingin sangat meriksani kula saking wingking ngusek mawon teng ajenge jamaah bareng pikantuk palungguhan lenggah grog niku langsung sedo di tempat. Karena panasnya cuaca piyambake kagungan riwayat jantung ndak memikirkan dengan pribadinya sendiri. Padahal kan mana arafan nafsih arafan robbih. Wong nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Tapi tenggene salah satu galing kitab dipun jelaske sedo tenggene majelis taklim maka nginjing tenggene akhirat akan ditempatkan tinggene swarga wonten inggene antara para nabi. Dados di antara para nabi. Dados karena sedone termasuk sedo syahid. Mula senajan ngaten nggih kula mboten pingin sampai kejadian adanya hal demikian, maka kula suwun kanthi kathah saya tidak mendoakan hal-hal yang tidak diinginkan tapi kita wajib waspada. Jaga kemaslahatan, kesehatan bahkan keselamatan jiwa adalah kewajiban setiap masing-masing insan. Dados monggo sing ngasta payung payunge diagem, sing wingking mboten saged meriksani raine kula ndak masalah, sing penting suarane cetha jelas. Ngaten nggih Bu nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tasambeta manfaat masalah barokah Allahumma. Yang penting ikhlasnya. Karena kula beberapa kali dipun aturi kalian panitia pasti supados kenarik sodakoh. Jangan hanya terpaku kepada nominal katahnya. Bangun masjid nek akeh kan cepet dadi mumpuni. Bangun TPK nek sodakoh sami kathah kan cepet dadi. Jangan cepat jadinya, tapi kemaslahatane bangunan. Maaf nun sewu kadang nek masjid kok lek sodako ada dari beberapa pihak yang ndak ikhlas. Biasanya niku dados sengketa masjid dilalah mawon mesti orang makmur nih. Mula kula wong pun ngucap akeh niku kan relatif. Mula tenggene kitab namanya Qisatul Aulia dijelasake biyen wonten tiyang sedo wafat meninggal dunia sedo. Anggen sedo nun sewu ingkang kathah ngapunten rada fasik. Fasik niku ya KTP-ne Islam tapi ora sembayang. Kene contone sapa ya? Kene ra nonong mriki ahli swarga kabeh. Ah, sing ganteng deh ngangge kaca tingal. Banser. Banser niku pengajian yo mengamankan tapi nggih niku salat Jumate arang-arang. Yo iyalah. Salat Jumat ngarang-arang Kiai. Seminggu sepisan. Sebut saja banser sing fasik niku katakanlah namanya Sarmin ngaten. Ranono to banser Sarmin? Ora nono alhamdulillah. Maniki nggih sekedar contoh. Banser Sarmin meninggal dunia. Sedo wafat bareng sedo niku sedaya masyayikh kiai-kiai do nyolati kabeh. Bareng wis nyolati jenazah dikubur, bareng dikubur malam harinya Pak Provos Komandan Banser niku ngimpi. Diimpeni Banser Sarmin dugi teng impene Pak Provos Komandan Banser. Komandan Banser kaget. Min Sarmin. Sampean bareng sedo kok ketinggal cerah tenan wajah jenengan. Aku ki ngerti kertune sampean wong salat jamaah yo arang-arang. Maca Quran yo nek agi angot-angotan. Lho kok jenengan bareng sedo? Pasuryane Padang. Barang niki kuburane jenengan kok malah kaya hotel bintang 5. Daharan cemawis enak-enak, midodarine yo ngancani ayu-ayu. Kula diparingi pirsa Mas Armin. Ngamalen jenengan apa ning alam dunya kok iso bareng mati sedone kepenak. Aku dikei ngerti ben sesuk aku matine kaya jenengan. Ngono di dalam mimpi. Tapi ternyata Banser Sarmin njur ngendikan, "Walah dan Banser, jangankan sampean teng kula,
wong kula karo awake kula dhewe ya sampai terherman-herman. Kok iso-isane kula bareng mati niki malah kuburane kula didadekke swarga karo Gusti Allah. Jebule dudu mergo ngamali ae kula, ternyata biyen waktu aku urip ning alam dunya dudu mergo ngamale kula, tapi kula kuburane didadosaken swarga gara-gara enjing wonten tiyang sing nyolati kula, tapi lek nyolati paling ikhlas. Nah, gara-gara sing nyolati ikhlas niku wau iso ndadekke kuburane kula swarga. Ya Allah, sapa min sing nyolati jenengan ikhlas iso ndadekke kuburane jenengan swarga? Apa Lurah Jati? Ora. Lurah Jati takziah teko maring gene kula ora kanthi ikhlas, malah ngarep-arep ngenteni bekas bojoku kok. Goyonan ya Lur. Dudu Lurah Jati, sanes. Lah terus sing nyolati jenengan ikhlas napa Mbah Kyai Muslih? Ora. Kyai Muslih nyolati aku malah mau ngarep-arep sego berkate. Goyonan malih ae. Lah, njur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Ciri-cirine sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor, peci senieng karaten, asmane nembe badhe ka ucap asmane yalah malah komandan Bansere gugupen wungu tangi. Bareng tangi ki komandan Banser rasane getun sangat. Rasane niku bener-bener kuciwa. Nung badhe ke ucap asmane kok mau dadak tangi. Sing akhirnya Pak Komandan Banser berusaha untuk sare ning barang diturok-turokake. Disarek-sareake mbok sarene ning pesarean. Ditilem-tilemke mbok dikirane gelabekan ketilem. Direm-remke ora merem-merem ngeten. Direm-remke ora merem-merem, ora diturok-turokake ya. Oke, salah. Bareng direm-remke ora merem-merem. Bareng merem iso sare orang ngimpi Banser Sarmin, malah ngimpine diober wong gemblung. Kula tangi begelagepan rasane. Sampai kali dinten berusaha golet ngamalia ben Pak Banser Sarmin niku rawuh malih teng ngimpine nanging ora rawuh-rawuh. Sing akhire Pak Komandan Banser memutuskan madosi niku sinten sing nyolati kanthi ikhlas kanthi ciri-ciri yang disebutkan. Sing sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor ning desa gelap ora ketemu. Goleki meleh teng kantor kecamatan Sawangan mboten kepanggih. Akhirnya ketemu-temu ning gone lapangan. Teng lapangan kaping jebule ketemune malah namung sekedar tukang macul, dina-dina mung deres tapi sholat jamaah enggak pernah ketinggalan. Bahkan ketika onten tiang warga masyarakat Jati Sedo mesti piyambake enggak pernah absen nyolati. Mesti piyambake nyolati. Jebule bareng ditangleti ngamale napa kok iso ndadekke wong uripe ning kuburane penak. Aku ki dudu lurah. Aku yo dudu kiai, aku dudu wong top. Aku mung sekedar tukang deres, tukang macul. Pikire kula, sesuk aku kok mati, kuatos mbok ora ana sing nyolati. Dadi mumpung aku esi urip, aku yo ngugemi fardhu kifayah wong nyolati jenazah. Dadi mesti nek ana warga Jati Sedo, ana kesempatan aku nyolati, mesti aku nyolati. Mung ngaten niku gara-garane. Sing akhirnya wong ikhlas niku iso mbeto manfaat kangge sing lingkungan sekitar, orang kanggo piyambake sing ikhlas niku. Pramila kenapa kok pengawasan dinten menika sedekahnya yang terpenting adalah ikhlase panjenengan. Sing sithik sing kathah muga-muga iso ndadosaken wasilah lantaran kula jenengan anggen nyebrang siratal mustaqim karbatil khotif kaya kilat nyamber. Der langsung tekan swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Panitia ngajak kula panjenengan sedaya pengaosan Muharraman plus nyambut 79 tahun Indonesia merdeka, karena ternyata hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan, aku iso nandur opo, dene anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Berarti kita yang diwarisi kemerdekaan kantun jogo susah nopo. Nanging maaf, akhir-akhir ini malah tawuran semakin merajalela. Sampai-sampai anak SMP, SMA lulus SMA niku teng Magelang mawon disebut klitih nek mboten lepat. Leres kula wingi-wingi dinten wingi niki. Dinten Sabtu kula ngaos teng Kecamatan Subah Kabupaten Batang. Pagi harinya nembe kejadian satu orang pemuda tewas meninggal dunia kena sabetan samurai. Gara-gara tawuran niku, Pak. Adanya media sosial, Instagram, live TikTok ngene tawuran sami gagah-gagahan antar geng motor, Pak. Lah tewas kok sampai diperlihatkan tenggene live TikTok, live Instagram nih. Berarti kan matine mati konyol nih. Sakjane tiyang sepuh nggih pirsa anake niku sampai